Kagunganipun Gusti ingkang kinasih, pareng wonten ing sonten menika kula sowan wonten ing acara Sabtu Winedhar. Kula Hargo Yohanes saking GKJ Kebumen. Kagunganipun Gusti kang kinasih, waosan kita ing sonten menika kapetik saking lelakone para rasul kalih ayat ingkang kaping 11a kasambet ang 3:6 dumugi 1:1. Dene Jabur kapetik saking Jabur 116 ayat ingkang kaping 1 dumugi 1, kalajengaken ayat ingkang kaping 12 dumugi 19. Waosan ingkang kaping 2 kapetik saking 1 Petrus 1 ayat ingkang kaping 17 dumugi 23. Dene Injil kapetik saking Injil Lukas 21 ayat ingkang kaping 13 dumugi 3:gangsal. Dene ira-irahan renungan Sabtu Winedhar ing wekdal menika ing dinten Ahad tanggal 19 April taun 2026 ingkang nyarengi Minggu Paskah ingkang kaping 3 menika. Kaparingan ira-irahan katresnan pasadherekan ingkang boten lamis. Dan pangandikanipun Gusti, satemah padha bisa nindakake katresnan ing paseduluran kang tanpa lamis. 1 Petrus 1 ayat 21b. Kagunganipun Gusti kang kinasih, sumangga sakmenika kita katosaken pangandikan antawisipun A kaliyan B ing ngandhap menika. A. Lho, kok ora sida mbok gawa? Terus sapa sing mbok kongkon ngeterake mrono? Selak dinggo kok. B. Wegah aku. Lha wong abotur barang ora mingsro. A. Mau kowe kak wis saguh, ora mingsro ki menurut kowe. Kanggone dhewe iki kan penting banget. Lho kok mencela-mencele anggonmu saguh mau ora tenanan yo. Mung kembang lambe to. B. Aku mau mung atuk-apleng. Mung iseng, mung nyoba-nyoba. Kasagahanipun B menika saged dipun wastani lamis. Lamis menapa tegesipun? Mboten kanthi trusing manah, mboten malah wonten pamrihipun kangge dirinipun piyambak supados dipun sebut tiyang sae. Ayat 21 nedhahaken dhateng kita kados pundi pasamuan ingkang dipun kintuni serat dening Rasul Petrus saged nandukaken katresnan ingkang boten lamis. Menapa ingkang dasari tiyang saged nindakaken katresnan pasedherekan ingkang boten lamis? Midherek ayat 21 dasaripun awit anggenipun bangun turut dhateng kayekten. Bilih Gusti sampun maringaken si rahmat menika satunggaling kayekten. Kita sampun katebus dening Gusti Yesus Kristus srana rahipun, srana seda lan wungunipun menika satunggaling kayekten. Kita sampun kalairaken malih dening pangandikan Allah ingkang gesang lan langgeng menika setunggaling kayekten. Wosipun gesang kita sampun katebus lan kaanyaraken dening Gusti Yesus Kristus menika satunggaling kayekten. Inggih menika wujuding sihipun Gusti ingkang ageng lan tulus dhateng kita. Menika ingkang dados dasar rangken kita bangun pasedherekan kanthi tresna ingkang tulus boten lamis. Mekaten piwucalipun Rasul Petrus dhateng pasamuan ingkang dipun kintuni serat ugi piwucal dhateng kita. Sumangga sami nandukaken katresnan pasedherekan ingkang tulus boten lamis dhateng sinten kemawon. Amin.